Apa ya? Neng Jakarta. Peni piyungan po. Udu ya. Udu ya. Ae es gosro. Kaya ora ganti to Pak nganti bosot. Ah wis entek desaku ki ngantian. Nganti ana sing cilik barang arep tak kethok. Gawe nganggo mendong ae lho. Mendong tak kandhani. Petok. Kok sing gendar penerus ora ana, siluman kok. Oh. Sing ireng ya ora ana. Siter ya ora ono. Cat katon cat ora. Ya, iki duet sama-sama blesteran. Ya. Elisa iki Sulawesi karo Yoja. Tapi napa? Atin ki Sentolo karo Trawana. Dadi apa jeneng? Jawa kabeh ning Jawa Gibas karo Gebel. karo Wedhus. Lho, Napa? ora apa-apa karang garape ngene kok. Boleh latihan dek kapan aku ora ngerti. Tak kira ki tak dang ning tak dang ning tak dang blak kentu nek ngono. Iya, ha iki ditugel men. Celimen kok iki. Elisa sih Tatin diajari. Ayo sah, kowe sing ayo arep dokter kok. Heeh. Ya. Apa ya? Neng Jakarta. Peni piyungan po. Udu ya. Udu ya. Ae es gosro. Sritenan nang tasik Pemerintah Kota Madya Yogyakarta nganakake ya kuwi wayang Jogja Night Carnival ingkang kaping 5 nek ora kleru ana ing taun 2020. Oh, dengan tema Babat Alas Mertani. Ora mingkuh napaki jaman anyar. Oh iya. Ayo mula ya pas. Babat Wonomarta Alas Mertani terus dadi negara anyar mula kudu wani nglakoni kahanan ning jaman anyar. Iya, matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Wali Kota Jogja panjenengane Bapak Haryati Suyuti. Heeh. Aku nek krungu kata-kata Kota Madya iki kelingan jaman panggunge remuk ae lho, Tru. Heeh. Kae ketoke ya acara iki ya, Gong. Ketoke acara iki lagi gayeng-gayange bres. Heeh, mangka tendane tenda rejing. Ha iya, banyu mlebu kabeh. Iya. Kotak takon mindah. Wayang takon jabuti. Ha iya. Ben rampung. Jam 12 rampung ya. Ha iya. Wah ya lumayan iso nggo ngaso jaman semono ya blandrengan pirang-pirang sasi ora leren. Ha iya. Nek ya ora apa-apa. Sesuk nek upama didhawuhi karo Bapak Wali Kota kon nek pandemi iki ilang dhewe didhawuhi mayang ning kono ya wis ora usah njaluk apa-apa, Tru. Ya. Pokoke sing iso nggo tuku bensin ngono wae. Ha iya. Ha kuwi padha wae, padha karo nyuwun ora. Engko nek takoni lho yang dulu udah habis, mah. Udah 2 tahun lebih. Heeh. Kowe iki wonge waton nekat kok. Wah, acarane luar biasa mau ning nggon TV. Ha iya. Streaming saka pemerintah kota Jogja karo streaming awake dhewe Dalang Sena jan berkolaborasi. Iya. Pak Wali Kota maringke gunungan nyedak kamera. Aku nampa saka kene. Weh, melewati lorong waktu. Ha iya. Saiki karang apa-apa ki sarwa canggih kok, Gong. Ha iya saiki ki karang telogonine. Apa? Telogoni. Telogoni piye maksude? Kuwi lho, sing canggih iki lho, teknologi. Kok telogoni? Wah, cane ora tau mambu sekolahan. Mambu tempe seneng. Ha iya. Rung sida mangan. Ha iya. Wah, luar biasa. Nyenengke ya, Kang. Wah, tur aku seneng, Tru. Muga-muga Yoja tetep aman, damai, tentram, sejahtera. Ya. Diasta dene panjenengan Bapak Haryadi Suyuti. Iya. Ora ana mangan suwiji apa? Ayem. Ha iya.
Kene iki ora tau anarkis piyai kota. Ha iya. Contone wingi Dek ana demo wingi, wah warga berame-rame unjuk rasa. Pokoke Jogja demo kenane tanpa anarkis. Nek anarkis mungsuhe warga Jogja. Iya. Apike ya pancen kono. Ning sing wingi iki ya ora saka kene kok. Nek wong kene iki ora bakal tumindak anarkis. Oke-oke wong jaba kiriman. Ha iya. Kiriman. Mula kudu sing praitno ngati-ati. Boleh, itu aspirasi, itu hak mereka menyampaikan aspirasi lumantar demo ning secara baik, secara damai. Ya, ora usah nganggo kekerasan. Nek kekerasan ngrusake. Ha iya, Malioboro iki kebanggaane awake dhewe. Ha iya. Wis, Malioboro ngalor kebanggaane awake dhewe. Saka alun-alun tekan Tugu. Ku kebanggaane awake dhewe. Ha kok dirusak. Ha iya. Mula ora aneh nek warga sebagian marah tenan, nesu tenan. Bakul-bakul Malioboro ya nesu tenan. Ha iya, dagangane ora payu, malah gegeran. Wah ya kok ya ana sing tegel kaya ngono kuwi ya, Gong. Kok ana sing tegel ngirim karo wong supaya ngrusak kutha-kutha. Kuwi jane karepe kepiye? Ah kuwi wis ora masuk kaya ngono. Wong kaya ngono ora masuk. Arep wong intelek, arep wong pinter ning bagi aku ora masuk. Wong jireh ngono. Ha iya. Asline wong jireh ning Kemendel. Ha iya. Ana wani tenan ngetok raine ora mung saka mburi layar, ora mung saka ngomong. Ngetok gelo aku. Aku arep gawe kaya ngene. Ngono ora mung lumantar medsos. Ha iya. Gawe hoax. Heeh. Hoax apa? Hoax. Hoax goblok. Hoax iki tulisane H-O-A-X kuwi tulisane. Ning macane hoax. Oh, cangkeme mong sithik hoax. Iya. Wah, ayo seneng-seneng kanggo menyambut wayang Jogja Naik Karnival. Wayang Jogja Naik Karnival ya apa Gong artine? Wayang wis ngarani Jogja kutha. Naik malam. Heeh. Karnival iki merkatok. Ae kardinal. Oh beda to? Beda. Tempiling mencelat ora. Ya nembang sing kepenak. Iki wancine ming 2 jam. Iki uga di streaming lumantar streaming pemerintah kota neng ngendi mau. .0 nek ora kleru to. .0 ngendi Gong? Hah? .0 ngendi? Oh saka balai kota. Oh ngawur .0 kamplok sisan ora. Ngono ora ngerti iki takon. Saka balai kota Jogja. Kowe tan omah kuwi. Lho. Aslimu ngendi? Lho, asliku kuwi wong kota. Lahir kota aku. KTP kota. Weh. Kok manggon nang kene? Aku ki tidak suka dengan kebisingan. Oh. Golek nggon sing desa-desa, sing anggere awan esuk suarane ming angin karo manuk. Ha iya. Oh, tonjo. Menghendingkan cipta nang kene iki wis luar biasa. Wetan kali, kidul kali. Heeh. Kulon gunung cilik. Ha iya. Wis arep piye? Lar mlayu kowe. Ra iso nang kene. Heeh iya. Nyenengke pokoke. Tur guyub rukun wargane. Ya, ya syukur Gong wis ora apa-apa. Ning omahmu kono isih to. Lho dinggo anu apa jenenge prasasti. Oh. Nah aku ki tau lahir nang kota. Omahmu asline ngendi? Kulon Mandala Bakti Wanita Tamu. Ngendi kuwi? Sing bal-balan kuwi lho, Mandala Krida. Beda lho, beda. Masa wong bal-balan kok ning Mandala Bakti Wanita Tamu atau nek mecahke kaca. Mandala Krida, Mandala Krida. Kidule Jalan Kapas. Oh. Aku asline lahiran kono, mula asline KTP ku kota. Oh, ya syukur. Mula wis ora salah nek Pak Wali ini bali aku ki. Aku wong kota. Oh iya. Beda ro gareng. Beda ta kulite arep padha anake Semar ki. Kulitku kuning, resik, alus. Aku perawatan ya wong kota. Iya. Iya. Nek gareng ngono, kepanasan sawah gusah emprit. Amula ya ireng, glogitoke nganti klawu. Ambok ben ora rumah samura. Wong kutha nek ora ana wong desa, areng apa?
Segala tumbuh-tumbuhan makan-makanan bayem, kangkung, pari iki saka desa. Kowe arep ngapa kowe? Nek ora dikirim karo wong desa, aja ngonekke wong desa. Nek kowe ora diwenehi pangan pari, bayem, kangkung, apa sing kebutuhane makanan kuwi ora saka desa, kowe arep mangan apa? Mbok wong ki mikir ora beda-bedake. Sampluk ora. Ayo ngleleng wong kutha. Mangkat kerja sepaton. Lho. Nganggo kathok dawa, dasinan. Numpak mobil. Tekan nggone kantore nganggo AC. Mongko saiki AC iki bahaya. Wong ki nek kokean AC sing diserang karo corona ki wong sing senengane ning jero AC, tenguk-tenguk ngedep laptop ora tau olahraga, imune ringkih. Kuwi kena corona. Nek ora ndek corona. Hubungannya apa? Penyakit karo motor. Nabrak dasmu piye? Sabar. Mangkel aku ora. Kok beda-bedake kok lara ati aku. Oh saiki nek ora dikirim pangan saka wong desa tuku warung nek ora dikirim saka wong desa. Impor. Iki truk sing marai elek nang kene iki. Bangsane awake dhewe iki sugih. Bangsane awake dhewe ngibarate wiji digawa manuk mabur tiba ning lemah ki tukul ngrembaka. Kok import. Iki lho teke cah iki lho. Mbanggakne dadi wong kutha. Wong kutha ora tau olahraga, ora tau ning sawah, ora tau mlaku, serang penyakit. Jantung, ginjal, diabetes. Nganggo sepatu, nganggo dasi, modar. Arep apa? Weh, preksa. Bila meso ngayal. Tur nek mangkat kerja gleleng. Lho, numpak mobil. Liwat omahmu kowe lagi ngeluku nganggo kebo. Ngeluku reng. Wah, cendelane tak buka sithik, mataku tak ketoke sithik. Pepanas le nyambut gawe reng. Aku le nyambut sak karepku su, aku ya ngono. Karo bandem letong ning air. Ora usah emosi ora. Iki lho sing aku ora seneng, Truk. Manunggal to, arep ana piyai sing lenggah ning kutha karo ning desa iki manunggal. Mergo saling simbiosis mutualisme. Apa? Pokoke saling menguntungkan lho. Heeh. Piyai kutha ora ana wong desa ya kapiran, wong desa ora ana piyai kutha ya kapiran. Sing kutha upama piyaine pinter-pinter, tularno ning karo warga desa men kepinterane kuwi iso dienggo menambah penghasilan sing padha among tani. Engko nek tanene kuwi tukul ngrembaka distorke ning kutha, wong kutha ya melu ngrasake. Ngono kuwi satu kesatuan sing ora iso dipisahake. Kaya wong ning Yojo ngene iki ngono kabeh wonge. Moh gegeran moh rame-rame ya ta. 98 kowe kelingan ora jaman semono. Rame ngendi-endi diobong-obongan. Ya aja rame wae. Ra. Weh, sekaten rame. Gong mbok ora gawe darah tinggi kakangmu to. Aku seneng e garenge anggere nesu lho. Matane lek kira mula-male lho, sok nang dhuwur, sok nang ngisor. Matamu. Ya wis nembang ya rasa padha padudon sing bangku karo aku iki padha menyambut wayang Jogja Night Carnival. Ulang tahun kota sing kaping 264. Iya. Wah, wis bingung wis akeh banget ya, Truk. Ya wis akeh. Nembang. Sindene ana pira? Ya ana 5. Wah, wis. Jos iki. Heeh. Arep nembang sapa sik? Gong Mbak Elisa, ya, katuran jumeneng monggo. Elisa or karos alaso, ya. Nggih, sugeng dalu Pak Bagong. Sugeng dalu Pak Elisa. Selamat hari ulang tahun Yogyakarta yang ke-264. Dalam acara wayang Jogja Night Carnival. Artinya apa asline kuwi, Sa? Hah? Artinya apa? Karnival ya? Ya iki yo karnaval biasanya kan dilakokke ning Malioboro itu terus nanti pusatnya yang di titik 0 itu. Oh, sing wingi-wingi ngono wae ya. Tapi kan ini karena pandemi toh. Dadine di online ke. Wah, apa-apa saiki online. Nggih. Bayar ya ora itu nganggo duit nek iso nganggo transfer. Cashless. Apa? Cashless. Cashless ya apa? Ya wi nek iso ora cash, ora tunai ngono lho, tapi nganggo digital. Jenenge cashless. Dadi saiki nek bayar apa-apa ora nganggo duit, nganggo digital. Iya.
Ben mengurang apa ya? Kuwi lek golek nang di digital kuwi. Maksudnya. Wah, kowe ya melu pekok kowe. Maksudnya kuwi iki nang nggo aplikasi lho, Pak. Oh, internet. wis aku nek ora pasang aplikasi. Cilaka iki. Heeh. Digital. Nembang apa sa? Wonten paundutan mboten? Sik tak tilikane. Mboten kula minangkani sik kala wingi. Oh, iki. Aku nyimpen soalnya. Hah? Nyimpen duit aku. Kok anu kowe kewanen kowe. Kan wingi durung dipinangkani. Waduh sik sa. Nggih. Nomor anu apa jeneng iki? Password lali aku. HP ben dina ganti aku ki. Waduh. Dadi so Gleleng kangelan iki. Aku ki saiki nganggo sing metu anyar dhewe. Sesuk-esuk wis inden. Oh. Arep tanggo ngapa to? Ah wong kutha e. Oh, kutha ya. Ayo kae diceske terus case dimut. Rasa nesu karo ngono. Ces kok njur kon ngemut ora. Matur sembah nuwun. Nggih, saking Pak Wasono Raharjo, Bekasi. Pandhepen wayang kulit nyuwun gending kutut manggung pelok barang. Oh iya. Saweran sampun mlebet tanggal 18 durung kewaos. Waduh. Ya ora apa-apa. Nyuwun gending caping gunung mawi bawa. Saking Suradi Krisadi Purnomo Pondok Bambu Jakarta Timur. Oh iya. Ucapan selamat ulang tahun Kota Yogyakarta. Oh iya. Diaturake sa. Ora apa-apa. Siapa yang gunung malih? Wong loro men cekat-cekat karo Tatin. Ya. Ayo Tin. Nek ora ngono ndak ngrampung. Iya. Engko bar kuwi kutut manggung wong loro. Ya. Sapa? Lho, Agnes karo Ika. Weh. Engko Neti dhewe ngopo? Nimba. Tak tunggonane. Ngewangi nimba. Apa? Ngewangi nimba. Ora nunggoni wis seneng kok aku. Lah kok ditunggoni? Lho, ayo nyekeli embere engko nek glimpang. Nek sekolah mbek sumur ngesokke banyu iki kadang kala nek kena pinggire kok glodak kan tak cekeli. Kok kleru. Hah? Kok kleru. Aku kuwi alangan kaya ngono kuwi. Biasa. Sengaja. Sengaja. Ame muni sengaja kok sengaja. Napa to, Pak? Ayo kemayu kok ya. Sengaja. Caping gunung. Cap-cap ngene. Sawe wis sing ngomong sa. Ya ora kok. Ayo, Mbak. Ayo. Sapa sih? Loh, Karepmu ora. Loh, ambruk kabeh. Dibenake, Nduk. Dibenake Iki. kowe iki ngapa, Mas? Kayak wis. Oh, wis. Tolo. yo mesake ya. Wingi tokolan saiki tolo. Ha iki deboke wis rada ringkih. Heeh, ditancepke. Ha iya. Lah asa kesusu alon-alon. Santai wae ngono kok kemrungsung lho. Tancepke debok lho. Tancepke debok. Lah ya kuwi kok malah tancepke ngisor lho. Ora ya ngisor sik sementara. Engko nek ngisor kesel pindah dhuwur. Menungso ora tatanan. Awas Bu Ika engko nek ketancepan lho. Iki lho nang burine Bu Ika. Iya. Wis kowe gek nembang ndak wondo kemrungsung. Neno. Ayo debok wis dienggo seminggu. Kok ya ora ganti to Pak nganti bosot. Ah wis entek desaku kuwi ngantian. 7 sasi ming wayang Climen terus ra entuk pentas ning jaba nganti deboke nganti walah wis gusis. Nganti ana sing cilik barang arep tak kethok. Gawe nganggo mendong ae lho. Mendong tak kandhani. Petok. Ya. Saben bengi nyawang Duet. Ya. kondang Tang, tang, dung.
Makane komplit ya terus, komplit. Kok sing gendar penerus ora ana, siluman kok. Oh. Sing ireng ya ora ana. Siter ya ora ono. Cat katon cat ora. Yen memajang mung karo janur kuning tandem tang dung. Ya, iki duet sama-sama blasteran. Ya. Elisa iki Sulawesi karo Yoja. Katane napa? Atin ki Sentolo karo Trawana. Dadi apa jeneng? Jawa kabeh ning Jawa Gibas karo Gembel. karo Wedhus. Ya. Lho, Napa? ora apa-apa karang garape ngene kok. Boleh latihan dek kapan aku ora ngerti. Tak kira iki tak dang ning tak dang ning tak dang blak kentu nek ngono. Iya, ha iki ditugel men. Celimen kok iki. Ya. Guna Pacitan. Yo. Pacitan Sarwi Panas. panas udan. Ayo piyai loro cerdas-cerdasan apa parian ning kagem ucapan kagem kota Jogja yang berulang tahun ke 264 ya Elisa sih Tatin diajari. Ayo Sa, kowe sing ayo arep dokter kok. Heeh. Ya. Ayo Sa. Dokter lho. S3 lho kowe. Waduh. Joko-kowo S3. Lho lah ya ora ana sinden S3 iki ora ana lagi kowe iki dan itu menjadi fenomena. Heeh. Ono Bu Sopo? Penny Chandrarini. Bu sapa? Penny. Penny iki bis iki. Adik. Adiknya Bu Kesi itu loh. Oh, ayo. Ya wis ana loro berarti. Ya. Neng apa ya? Neng Jakarta. Penny Piyungan apa? Udu ya. Itu ya. Ae es gosrok. Ayo baleni neng Jakarta. Jakarta, arep jalan-jalan. Terus? Semoga Yogyakarta selalu berhati nyaman. Iya, jos mutar kowe Tin, ayo. Ayo mikir. Ayo. Tatin ki nek mikir dadak nabok bokong. Puk. Ora ya. Engko lagi uteke obah. Berarti kuwi ono faktor kecerdasan. Ora ya ngawur. Mengar ngematke bokongku to. Rak. Oh. Loro. Oke wis. Loro telu. Apa kuwi? Parian. Ayo terus e. 6 7. Tuku wae terus. Aja. Buat Jogjaku, Heeh. semoga ayam tentrem selalu. Wah, luar biasa iki pancen yo pinter kabeh. Top kabeh sing iki S3, sing iki S Sapa? Dung-dung. Aku ra ndek dung-dung kok. Duwe wae. Ora.
Es dung-dung. Es dung-dung. Kok ngono? Ora padha, dung-dung. Ayo, gawe. Panas udan, udan panas lengaleng. Capek. Gunung. Ya kanca-kanca bareng ya. Misowan caping gunung. Ya, terus nadyan wadon sarta. Ya. Sritinang Nadyan wadon sarta. Ora ngge cengkok dhewe. Ya. Ya, tendiang sisan. Hop, mau tak hop. Ya. Nadyan wadon sarta. Ngono cengkoke ya. Nggih. Nadyan wadon sarata. Nang. Ayo, ora iso. Iki selantek jame. Ayo ben. Ora apa-apa kok ya demi kotaku tercinta iki mblandang tekan setengah telu ora masalah. Aku ora iso. Nadyan wadon sarta. Ora iso. Lah iso. Ora Dicoba sik. gak mau. Alah. Iki. Anggere semene. Biasa. Ngapa toh? Salahnya memaksa. Biasa. Kene. Ya ora ono kuwi. Ya kok suarane kaya ngono. Iya ning rawat wajahe ora nggo nyungir deh. Aku weruh lho mau. Apa? Kene. Ngono ya. Kemenyek. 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 Iya. Kemenyek piye Kemenyek. Rasa ngono ya. Ya rasa ngono. Entek jame. Lanang Inumane. Aisa. Inuman. Mau ya. Kowe kaya nek kucing lanang wedok ketemu ae lho. Iya. Enggak mau. Barang kecekel terus ora mau. Ah, iya. Yo. Dek jaman berjuang jerek kelingan Serene wis menang keturutan sing digadah. Awe. Yo iya sinande. ning gunung tak jadlangi
channel kowe 11.000 penonton. Ya, iki urung sing channel sing sijine. Sekitar 3.000 lah dadi iki wis meh 14.000 penonton. Wah, luar biasa. Ngopo iku itu? Ayo. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi reksa Matur suwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. Kono noni apa ya, Gong? Wah, kowe iki ngisen-isenke terus. Iki keterampilane kanca-kanca. Oh, dadi tabuh iki digarukke ngono. Iki suwuk MotoGP. Wow. Balapan motor. Ah iya. Nang pamundutan meneh, Tru. Oh, lumantar HP. WA. Wow. Sopo? Pak Tristianto. Wow, Pak Tristianto menggenahke streaming besok malam 3 jam, Bos. Siap. Pokoknya aku sanane meng siap banten. Lunas. Ah iya. Oh, bojoku WA. Oh. Pamit Mas, aku mangkat. Oh iya, hati-hati. Wah, nendi Gong? Takon plesir. Oh. Nendi? Lho ora baen-baen aku kuwi wong cukup kok. Takon plesir nang NTT. Nusa Tenggara Barat. NTT kok Nusa Tenggara Barat. Ngendi? Timur, ameng Karingetan. Ngono kok geger. Ora kono sangu sing ngokeno, men fresh pikirane. Aja gagas, bojomu le golek dit. Pokoke dit iki tak nyeneng-nyenengke kowe. Mah iya. Ya mangkat, wis mangkat iki budal saka Surabaya. Oh, iki diterke sopirku. Nang Surabaya. Ah iya. Aku tetep naknik iki. Ah mergane. Ora perkara bojoku lunga le deg-degan ki ora. Ah mergane. Nek mobilku diplayokke sopirku.
Ngawur to. Pancen wedhus tenan ya. Wong kok tenan. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Yo Kutut Manggung. Ya. Mbak Agnes karo Mbak Ika. Ya, rasa nggo bawa langsung kok tibake kuda nyangking, kuda nyongklang. Kuda nyongklang, heeh. Engko terus sebo. Heeh, iki mau belandang setengah jam, ya kontrake 2 jam ya rampung jam setengah 11. Ya. Ning jane awake dhewe iki ya ora nganu, Tru, ora apa jenenge, ora menging. Ana sing ngersake 3 jam ya disaguhi. Heeh. Ana sing ngersake nek perlu oh, sesuk wae, Bos. Heeh. Malah telepon sesuk wae tembang kangen sisan jenengan sik nanggap iki wektune mepet e. Ha iya. Pak Tristianto Jakarta. Ayo gak jumeneng. Yo, wah, sak nom-nom kok ngadeg angel ora jamak-jamak. Gek nyat-nyat ngono lho. Ya alon-alon wong Mbak Agnes ki lagi Tak kira mboten ngadeg, Pak. Wewek waja. Hah? Mbak Agnes ki lagi wewek waja. Wewek. Heeh. Kuwi apa ya artine? Meteng-meteng gerbini. Oh, sarbini, gerbini. Bagong wis goblok budek. Ya. Sesuk wae, Bos. Heeh. Tak omongke iki ya nonton streaming kok. Dengaren kowe nolak saweran 1 juta saka Mas Tristian. Ora nolak. Ning ditunda sesuk. Ha iya. Sesuk sak pole ya. Neno neno nano neno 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 nano neno. Monggo. Gentenan ya kena, salah siji ya kena kok tibake kuda nyongklang. Ngati-ati lho, Truk, reng iki nang ngalas awake dhewe. Ha iya. Aal alas. Yo. Sore sore ya la mama arep jalo jalo iki pancen tanding suarane Truk. Ha iya, sing siji yo apik, sing siji yo apik, ming bedane dedeke wurdek. Ha iya. Ning kabeh iki ana kekurangane, ana kelebihane. Ha iya. Napa, Pak? Ngapa? Dadak genahke kok. Ha iya. Omben Ika. Agnes ya ora kalah. Ha iya. Akan. Ngopo kok maju? Ayo napase turah ki ya mesti diculke to.
Nanat. Kuwi sinden apa bis malem? Meng mandeg dadak ngono. Pakan Na Nah iki sing muni kowe. Hatta pakan. Hatta pakan. Ya. Pakan. Iya. Pakan. Pakan pakan nono. Manukku. Aduh. Ya, ayo Ika. Trahing Nata. nata Tang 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 tulung gendang den ha e o a o e ha e o a o e ha e yo e a janji sabar sawae marine yo ya terus yo serampung wah jan nyenengke terus heeh wah terus iki piye Pritenan nang tasih